Kabeh para prajurit ana Kabupaten Tuban. Tak kira ae padha mangerteni. Kalamun iki dina bakal nderekake Kanjeng Adipati Ranggalawe. Gone ketemu kelawan Purubisma Minajiwa. Prabya peparangan apa wae aja pisan-pisan padha keri. Tombak, pedang lan keris lan liya-liyane. Mula saka kuwi iki dina bakal gunakake liman kanggo siap dari para prajurit oleh Kabupaten Tuban. Mula dirungokke. Aras kabeh para tantomo. Syoko makaryo. Lestyo sanjata lumaksana makita-kita. Tanjo! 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 Tanjo!
Penting aman. Aman Kancane. Oke. Oke. Ora apa-apa. Coba. Aman. Aku aman. Kowe Ora. ora gagah. Ora apa-apa. Tak dupak. Ora. Kowe Ora. tak dupak. Ora. Gini. Aku. Ladalah. Mungkin aku untuk ngono. Aku kurang sikit. Yo. Mak. Terus. Uni. Rapopo. Ini ora masalah. Cedak. Di cedak kuwi Tresno. Lah kowe duwe dukun kondang kok yo. Maras, Pak RT. Mbak ora sing dukun. Oke. Nah, Pak RT ini kapal-kapal. Kowe Ngono. sama acaraku. Yo. Nek kono sabaran. Iro. Hah? Ora ijo. Bener. Wah, ora Baru tau mencet pundak jejak malah. nenyek iki. Bali kowe. Kene ora. Lah, Sing duwe wedene apa? saya tak medeni apa? Ah, Alah. Oke. jelas. Kowe sing maju. Lah, Aja kancamu. aku. Yo. Alah. Belum tahu dia. Apa? Ya apa-apa. Bisa wani? Wani. Oke. Karo kowe. Gak. Sopo? Ini Pak RT. Loh, terima kasih. Wah, Urung-urung. yo. Pencet 20.000. Nek kok bejo, Pak. Kok apelem, asem mongko, jeruk, mbok gawani kabeh wis entuk sangu. Kok mentolo kowe? Kaya dene ora. Jajane ora mentolo, Mak. Ayo. Sing apelem ajero ora rumoso. Kenapa? Podo ae nek. Jajane. Wes betul. Oke.
Iki mana aspal. Kene nang aspal. Bapak tak dibulit. Lah nek cibulit kene. Nek cibulit kene. Oh, gak. Ora. Yes. Nanya, Bos. Nanya, Bos. Oke. Oke. Masa? Oke. Oke. Ayo. Mesti ngeluh. Biasa ngeluh mesti tenang orang tua. Ngeluh, ngeluh. Ayo, mumet kowe. Lah sing apa? Ini Jon. Nang servis coba. Ya. Oke. Isa wani. Ojo di. Wani. Alah, ayo. Siap. Wani tenang. Hei. Ngawari. Saya kagok. Wes kadung ngene. Terima kasih. Apa? Bakal ngawur, Pak. Kenapa? Masalah. Ya kenapa? Kene banyune Pak, gune Pak. Apa dene piye banyune? Ora banyune mak Lah apane Pak? kelek. Mampu mak. Mampu. Bu. Mampu pelem mana lagi? Apa ini? Apa itu? Ngawur, Pak. Kaya rasane. Kaya Ora pun. Belakangnya siapa?
Iki dina ndek tuan rumah. Iki dino kok udan. Ya, kok wong akeh. Berat tanggung jawabku iki teh. Alhamdulillah teh kok ayo.
Ayo. Kancane wis kabeh, musuh wis kabeh. Sing durung mung kuwe, Mas. Yo. Ayo rasane. Ayo ras. Bisa sinden. Jabane. Jelas. Bisa sinden. Kene. Lenti. Oke. Dur. Cie sinden cie. Kene ora apa? Ayo temen. Masane bejos. Prajurit Blambangan, ora usah kowe dikedani musuh. Kene ora. Ora ing pengharapanku. Prajurit Kabupaten Tuban bakal mundur ngadepi Trigani Prajurit. Tuban opo Blambangan.
Hey!